ingsun terang marang jeneng sira. Kadiparan pawartane ana ing Kabupaten Purwacarita. Saderengipun abdi dalem matur amung sungkem pangabdi kula dipun. Dak tampa bektimu ya puja pangestuning sun wae enggal tapanana. Grawalan anggen kula nampi miwah dadosaken jejimat. Duh Kanjeng Adipati Undeng jumbuhaken duk nalika panjenengan dawuh dhateng kula keng parikedah niti pirsa swasana wontening Purwacarita wiwit saking ereng-erengipun Parden mandhap wontening Karang Pradisan minggah wontening Kitha Golo sedaya para kawula panjenengan panggesanipun buramu pindho alih nabur madu boten kekiraan sandang pangan dalah papan Pindho sak harga sutarasaning penggalih sakwise jeneng sira matur ing Kabupaten Purwacarita tansah hayom-hayem tentrem gembah ripat loh jinawi mekaten sing tegese ora ana kawulaning sun sing padha nandhang rekoso menika leres nanging kabeh iku mau uga ora kegawa sangka pengayomane uga ora kegawa sangka ngayaka praja sing lungguh ing pusara uga nanging ana manunggaling kawulan Gusti sing padha nyengkuyung doyong lan jejeking Kabupaten Purwacarita rumaos kula kok saking wicaksana panjenengan anggenipun ngesuwi minangka dados adipati wonten ing Purwacarita menika tansah ambek adil para marga boten ban sindhi ban siladan kanthi nyatanipun panjenengan saged nyipta negara kanthi saadil adilipun kaya ngono Kakang reh ning ana ing dina piswanan agung iki putraku si Dewi Rara genjah marang sebo ana pendhapa Purwacarita ndak kepenak matur suwun Rini putraning Rama Rara genjah Dawuh Kakang sliramu pinangka putra ana ing Kabupaten Purwacarita banjur apa wae sing kok tindakke jalaran kabeh iku mau sliramu pinangka dadi tuwa-tuwangganing para kaum putri ana ing Purwacarita sedaya anggenipun kula wentah kelawan para wanita ya ing kaputren menika boten wonten ingkang cekel dawuh kok ayu tenan putraning sun Rara genjah iki lho patut tinuwada tindak sak tembung sak primah kanggo sorotaning para kaum putri ana ing Kabupaten Purwacarita meri saluting manah apa iya nggih kula ngantos sak menika dereng gadhahi putra umpami to kula gadhahi putra kados dening putra panjenengan tertampu bagyo mulya rasane sing sabar kabeh iku mau gumantung marang sing gelarja mekaten Nini Rara nggih Rama pun Rama bakal miterang pawan sliramu wis ninggalke jagat ing ngunjuk ngancik tataraning kadewasa wis pas lan pantes diwengku dening kakung mongko Nini saben-saben ana raja panglamar sing ngayunake marang jeneng sira siji wae ora ana sing nuju prana marang penggalihku banjur gawe runtuh ing praja penglamar ndadekake peperangan lan peperangan mongko yen nganti kedlarung-dlarung kahanan iki mesake para kawula cilik sing ra ngerti kentang timpuling perkara kena sanjata kang tanpa netra ya karana perang jalaran kabeh iku mau sangka sliramu mula sangka kuwi ya tak
njaluk kanthi bang. Mbok iya, yen ana raja nglamar kuwi dan ditampa supaya gawe tentreming negara ing Purwacarita. Mangke yen sampun wonten priya ingkang kula tresnani, mangke kula badhe matur dumateng panjenengan kok. Dawuh Kak. Najan to iki yen dipitung pribadi munggo ing keluarga ana ing Purwacarita, nanging sliramu pinangka dadi badal wakil. Mbok iya aku njaluk tulung supaya gelem urun-urun rembug ngripih marang putraku Cirara Ginjang. Nanging pangapunten atasing panjenengan nika tiyang sepuhipun kemawon. Iya, Keng putra dalem Kusumane Ngayu Rara Ginjang boten kersa dhahar atur panjenengan. Boten kersa nggega menapa keng dados pangandika panjenengan. Napa malih kula menapa ing sekintenipun kula badhe sorak dumateng keng putra panjenengan ing mangkenipun menapa dipun duga. yen ingsun wis sesorah kelawan putraningsun Rara Ginjang. Dheweke ora mituhu apa sing dadi sesorahe. Sapa ngerti sliramu mengko gek gelem Mekaten sampun dipun kepareng. Iya, iya. Kusmaning Ayu Rara Ginjang. Nggih pripun paman? Kersanipun boten dadosaken runtik ing manah keng Rama dalem. Mugia kersa enggal daging Rama awit menapa sekatahing raja panglamar saben-saben pengin ngersakaken dhateng panjenengan Kusmaning Ayu. Menawi to panjenengan tampik tertamtu badhe ngawontenaken perang ageng ing kamangka panjenengan nika menapa boten iman dhateng kawula panjenengan Kusmaning. Nanging kasunyatane ngantos sakniki dereng wonten priya kakung ingkang kula remen ing penggal. Dereng wonten. Dereng. Ngeten kemawon. Menawi to kalih kula ngoten pripun? Apen jenengan kok ampun Namung gojek sawetawis. Iya ra dadi kok. Kami sapa kae? Mulai kasuwan. Monggo mriki. Jaya Pak. Dawuh dalem Iki kok ana tamu purbanen. Tamu sing nembe prapta. sampun dipun kepareng. Iya. Matur suwun. Sedulur, Nur nggih. ora tegesaken tambulan jeneng sira. Mapan lagi sepisan iki kanthi nyatane aku lagi wae ketemu lan. Babar pisan aku ora weruh sapa kang dadi arane kok nganti wani munggah ana ing pendhapa Purwacarita kene. Pangapuntenipun ingkang ageng. Iya. Mugia sedya mestani. Kula menika Kang Peparak Tejo Baskara Tejo Bas. saking Kadipaten Purwokono. Ngantos miyak sagunge Nayaka ingkang nembe kemawon sinuwaka. Boten ateges kula menika kirang trapsila jalaran sedaya kula saking ajrenge manah pengin panggih kalian sesembahan wonten ing Purwacarita. Kaya Lho nggih. guru sing sawit Jayalaga nami kula parang kusuma negari kula sediane pengin pinanggih sembahan wonten ing Purwacarita. sumendya sawit. Yesta anu nggih. Kanjeng Adipati Tejo menika kadang Adipati ngantos minggah wonten ing pendhapi Kadipaten Purwacarita ing ujug piyambakipun pengin pinanggih sowan ngesuk jenengan. Enak-enak. Istoaken. Kisana kadang dipati sangat kekalih. Nggih. Panjenengan sampun tumapak wonten ing Kabupaten Purwacarita. Kapara legah ingkang anggadhahi panguwasa wonten ing Purwacarita niku kula. Menengaken panjenengan Kanjeng Hadipati Tejo Lengkara. Panjenipun Sembah kula katur Kanjeng Hadipati. kula tampi mugi sedaya kausum prabak dumateng negara panjenengan. Kados mekaten nuwun nggih. Kanjeng Hadipati cetanipun kula minggah wonten ing Kadipaten Purwacarita. Kepengin nanjengaken cetanipun nggih kepengin nglamar putra-putri panjenengan ingkang nami Rara Ginjang. Badhe kusengkaken minangka garwa wonten ing Kadipaten Parangkusumo. Panjenengan kekalih
tumapak wonten ing Purwacarita yektosipun badhe kelamar utawi ngayonaken putra kula Sirara Genjang. Mboten sisip menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Jalaran kawula kula sami tangisan. Dereng anggadhahi ibu-ibunipun wonten ing kawula parang Purwakanda. Mila saya menika ancas kula menika pareng atmaja panjenengan badhe kula sengkakaken pinangka dados ibu kawula wonten ing Purwakanda. Napa kisanak kekalih sampun mangertosi anak kula nggih yoga kula. Babar pisan kula dereng mangertosi. Lajeng Kang Sesilih Rara Genjah menika pun Kapara sakmenika derek sebo wonten ing Purwacarita. Lah menika putra kula nggih anak kula. Menawi mekaten pas mboten sisip panggadhan kula ampun to ing mangkene kelamban lenggah jejer kalian kula. Wah, kados mimi lan mintuna. menawi dedaupan kalian kula pindhanipun Kamajaya Dewi Rati. Nanging nuwun sewu. Lho nggih. Penglamar panjenengan kekalih. Jeneng kula niku tiyang sepuh. Tiyang sepuh niku kagungan kuwasa. Nanging duga-duga ingkang nglampahi nggih anak kula Sirara Genjang. Kados mekaten nggih. Saking menika kula aturi semendha sak Ngestu Kang Dawu. Nini Rara Genjang. Iki lho. Ana raja penglamar loro gagah ya bagus lan pitesan. Sing dina iki nglamari marang sliramu kepiye? Kepareng mak. Ngaten kula badhe paring pawang. Iya. Piye wong ayu, wong denok debleng, ayune tiba sedeng. Paring asma sinten? Israwungke. Yo iki kang aran Hadipati Tejo Baskara. Aja suwe-suwe. Yo logo. Wis. Sinawuke kula rada Iya kepiye wong ayu? Pilih siji antarane Hadipati sing padha nglamar siramu wong ayu. aku nggih Kanjeng. Kula menika lak nggih pawakan wanita. Mboten lumrah lan mboten pantes yen menawi to kula nggadahi gangga kali. Panjenengan percaya sing karepake Pilih siji antarane aku apa kadangku lino legawa mengkono. Mangke kula pilih salah satunggalipun jenengan. Salah satunggalipun mangke lak wonten ingkang pramila kula boten saged nampi panglamanipun jenengan kekalih. Kanjeng Adipati Dados pundi kisah? tebih saking parang kusuma ing ujug mboyomi ingkang putra Rara Genjang nanging dinten sak menika cetha penglamar kula dipun tampik kaliyan putra panjenengan. Sesantri manah kula lamun to kula mboten saged sandingan Rara Genjang Purwacarita badhe kula obrak-abrik. Kula tidak
Orang nyono babar pisan Yai. Kang Mas Debat, Lamun to warangka ana ing Kadipaten Purwocarita. Kabisane pancen ngedap-ngedap. Lamun to kalian aku wasilan prigel, mbok menawa lakon mati ana ing tengah Raranggono Yai. leres nanging nggak Mas? Piye? Sampun pingget malah kula pun wirang-wirangaken wonten pendapi agung Purwocarita. Kanyatan kalian aku cabar. Pengen duweni bojo Rara Genjang. Kamangka lamun kalian aku bali ana ing Kadipaten Suang-suang. Aloke kawula pulang kawulamu kaya ngopo Yai? Yen to pengayomane cabar pengen duweni kegayuhan gegaupan kelawan Rara Genjang. Kang Mas Debat, kula pamekaken nyabrang kalipun dugi tengah. Ya karepmu Balik ke Blus, bacot ke Blus, langkung prayogi bacot. Mlebet wonten Taman Sari gonjak Rara Genjang. mlebu ana ing Taman Sari bebaran gonjak Rara Genjang. Leres. Ayo, monggo. Rara Genjang. Nganti tak rewangi akeh korban bondo donya lan prajurit-prajurit sing ndereke aku. Mung pengen nglamar kuwi nanging siji wae. Antaran aku lan kadangku ora kok tampa. Ndadekke perang sing gedhe. Penangane korbane prajurit sing tanpa wilangan. Apa kowe ora melas lawan aku? Apa dene kadangku Rara Genjang? Rara Genjang. Lamun tok ing papan kene piragi napa siji antaring aku lan Mas Debat negara Purwocarita tetep tak gawe geger. Lamun tok kira gelem nampa papan iki apesa. Kowe bakal tak rasake kawalitanmu tak prawos ning papan kene. Mula saka kuwi mumpung isih kebak rasa pangemanku lawan kuwi Genjang. Aku lemeksa lamun tope pengen duweni garwa kadangku. Nanging aku njaluk pawangsulanmu kang gumathok. Pilih siji antarane aku apa dene kadangku sing pok sekapi nangka sisian. Napa panjenengan wau mboten keperlu? Kula sampun nampik semateng panjenengan kekan. Dene menapa panjenengan tasih ngoyak? Sapa manis kaya Kok malah ora duweni Sira. Kok panjenengan atur-atur kok kanjeng. Mula saka kuwi kuwi lho
Roro Genja. Ayo manut bocah ayo. Murangku ki opo? Pangkat derajat aku lan kadangku uga duweni. Aku wis Rupo iki sairit. wis kadung kudu bocah ayo. Dadi iki wis iki apa sih iki? Sabar le, sabar entuk. Gonku sing itu. Yo mari sampai yo ngonku. Ngene wae. Wong wedok siji dirasake bareng-bareng. Wah iki sing Lho repot. kok iso? Tiba ngarep apa tiba mburi? Ayo. Sing kalah tiba mburi. Oh yo wis manut. Menang iki. Menang iki. Tiba mburi bener tuh. Monggo kowe. Kowe sing sabar. Iya. Ojo sembarangan. Ngandak koyo ngene kok aku kedalan. Rahayune wonten panjenengan Rama menawi to boten kula sampun dipunjana perkawon menika. Ya ngene iki kedadiane. Yen sliramu ora enggal-enggal para krama. Nganti kedadian persahat matumpo tumpi-tumpo undung lakon ana ing Purwacarita sing mentas wae kedadian. Ini Rogi. Nggih kula Rama. Tenane sakjroning batingne Rama kuwi anduweni rasa pitakon. Sakrono nganti saprene saben-saben ana raja penglamar sing ngayunake marang sliramu mesti kok tampik. Jane iki sing mbok golek iki priya sing kepiye nini? Nyuwun pangapunten Rama, anane kula nampik kalih pawongan menika wonten jalaran kula boten tresna. Menawi to kula gadahi garwa, kula kepengin gadahi garwa jebres kalih Kang Mas Subrata. Rama. Subrata! Gejah. Sliramu kuwi pun Rama gula wentah. Cilik nganti dewasa tak lelitik. Tak domo-domo aja nganti prucut sangka sela-selaning garuk. Yo kene nini. Apa jagat iki mung sak godhong kelor tebane? Jagat kuwi digelar rangga. Priya liyane sedulurmu si Subrata kuwi priya sing gagah-gagah, ganteng-ganteng, sing bagus kuwi akeh banget. Ya kene. Kok sliramu duweni gegayuhan gelem dipundhut garwa nanging sedulurmu Subrata eling ngoyo nini. Subrata kae tunggal ketok kunir marang sliramu ora wong liya braya. Nek wong liya braya kena kowe tresnani kelawan Subrata, mongko kowe wis salah sawijining putra pengayoman ing Purwacarita nek nganti kelakon kedadian sing kaya ngono. Ndah epo karo ing para kawula ing Purwacarita nini. Nanging kula sampun kebaca tresna kalih Kang Mas Subrata Rama. Kula boten saged gesang yen menawi to boten kalih Kang Mas Subrata. Dadi kowe ra bisa urip yen ora bebarengan kelawan Raden Subrata ya sedulurmu. Ngaten. Nek ngono kowe ora lamake jalma menungsa nanging lamake sat. Loh. Napa sakit pakaian kula kaos panas sangat rumpa. Astune wonten kedadosan menapa wonten jiwa lan raga kula Rama. Yen sliramu durung ngerti sak tenane kaujutan. Mula kae ing papan kono ana banyu kang genting. Mula kanggo ngilo supaya ngerti sapa sak tenane kowe.
kabeh iku mau mung kebranane atine Rama nganti Rama katrujo tembung ya sing gedhe pangapura Nek kados ngaten Kanjeng Rama menika kliru ing penampi boten ateges kula menika tresna kaliyan Kang Subrata boten ateges kula menika kepengin dados garwanipun menika boten Rama banjur kepiye nini kalku kadanging menawi to kula menika dipun ukur dening salah satunggaling priya kula kepengin sanget priya menika jebres kados Kang Subrata watak wantunipun solah bawanipun alus kados Kang Subrata Rama nek ngono Rama sing kleru jagat obah yo gene ngarep sliramu rawala kemarang pun Rama nini nganti sliramu kaujutan tak saka sing sakmene gedhe yo sapa sing tak sandhat aku salah sawijine wong tuwa sing ra bisa ngomong anak apa lo ing para kawula yen nganti putraku kaujutan tak saka sing kaya ngene yo teh kula bisa Kanjeng Adipati ditoto atine cemen ing jepane menawa menika sampun garis tindak sing gedhe pangapuramu yo pangapuntenipun Kanjeng langkung prayogi kedadianipun kusumaning ayu Rara Kinjeng menika dipun mangertosi kadang-kadang nek ngono putraku Subrata lan Sumitra ndak aturi teko ning papan kene kula ingkang sewa kene Subrata lan Sumitra panjenengan menika numbali dumateng kula boten wonten ing pendhapi Malakapara wonten ing taman saya. Rama menika wonten tatsaka ingkang agung bebayan sanget menawi wonten ing sisih panjenengan menawi badhe mangsa dumateng panjenengan kados pundi Mas ingkang kawujadan tansaka menika kula kadang panjenengan Rara Kinjeng Jajal loro jajal. Udah dalam dosa lan kaluputanipun kadung kula Rara Kinjeng menika menapa? Ngantos kawujudan taksaka ingkang ageng menika. Sliramu sak katrine dak jarwani. Tenane mentas wae ana raja penglamar. Sing isine ngayonake marang kadangku Rara Kinjeng. Ditampik urute atine. Nganti ditampik urute atine raja penglamar iku mau nglingkung mlebu ana ing taman sari. Duh Kanjeng Rama. Menapa selaminipun kawujudan kadang kula Rara Kinjeng kawujudan saten kados ngaten lho. Ya kabeh iku mau gumantung marang Gusti Kang Atraya Jagat. Nganti kedadian kaya ngene. Raja panglamar kuwi ditampik panglamare nganti pun Rama takon kawan sedulurmu Rara Kinjeng. Jane saben-saben raja panglamar kuwi tumapa ana ing Purwacarita sing isine ngayunke marang sliramu tampik sing mbok golek iki priya sing kepiye wangsulaning kadangku ora ana priya liya sing ditresnani kejaba kamase
Subrata pribadi. Menawi kados ngaten panjenengan salah ing panampira. Panjenengan tansah pirsa piyambak. Rinten Jawa Dalu diajeng Rara Genjah tansah reruntungan dumateng kula. Piyambakipun nate matur dumateng kula. Kepiye nggih? Menawi ing benjangipun kawengku dening kakung jebles kados dening kula. Boten ateges diajeng Rara Genjah. Menika tresna dumateng kula. Menika Laras Rama. Kula menika meneng piyambak. Yen diajeng Rara Genjah menika yen gadahi garwa jebles kados kadang kula Subrata. Nek ngono pun Rama sing salah tampa. Pun Rama ngakoni pun. Yer putraku sak katrine tak jaluk kanthi banget. Yen sliramu kuwi tresna kelawan kadangmu Sirara, mongko saiki kaujutan tak saka sing kaya sliramu sak katrine aja dikangelan. Nggih. Golek ana resi sing bentur tapane mbok mula bisa ngusadani marang sedulurmu Sirara Genjah. Wah, saiki tak tundung ora sah dadak kesuwen kowe tumapak ana marang pradesan. Golek ana resi sing bentur tapane kanggo ngusadani marang sedulur. Kados ngaten. Ya, Diajeng Rara Genjah. Tungake Kang Mas. Enggal bisa kanggo pitu kang rento sutapane. Bisa kupal